Kimora dari Kediri yo. Nyapa kae kok meneng ae nyawang. Nggih, napa kula ayu nggih? Lha ya. Nyawang kok menteleng mandeng mok kedhep takonono Mbah Gareng lho. Mbah Kung, Mbah Tatung. Mbah Kakung. Apa? Aku adu ajari mbah to, kok nuwek-nuweke wong. Pak Dalem. Dalem Niki Pak Garenge umur pinten nggih? Suwita. Suwita itu tuwek ora? Suwita itu ora umur. Tuwek. Tuwek. Nggih. Mbah tuwek ngono jeneng. Mbah tuwek? Aku ki ora gur tuwek, suwek barang kok. Wah, kowe iki candi we yamene rung turu. Oh, aja guyu lho. Rumahmu aku guyonanmu piye? Lambene sampean lucu e. Bener Dok. Lambene abang kaya bar mangan bayi. Lambene sampean lucu. Lagi aku lho. Lagi saiki lho aku ki bengi iki ana bocah cilik kok bobok cangkemku. Ora, kok sik aku kuwi. Oh, cah cilike jujur kok. Sing diruwe apa ya kuwi? Oh, kowe bocah ngendi? Kula bocah Kendiri no. Kediri. Oh, nyang awak. Saka nyang awak. Oh, ke iki Nyang diri ki awak. Oh, nyang awak. Nyang awak. Jenengmu sapa? Kimora. Walah, sok Jepang. Kok iso sok Jepang? Jenenge kimono. Kimora. Kimora. Oh, dudu kimono to? Dudu. Oh, Kimora. Ora umurmu ki pira? Umurku 9 tahun. Pas ki ora entuk dinyang. Napa? 9 tahun ki pas. Nggih pas niku. Lho, lah kuwi iki kelas pira? Aja deket-deket aku itu Apa? Aku gak jijik tapi aku wedi. Padake gendruwo. Oke nyanti. Kok cah cilik iki jujur apa enenge kok? Lah ya wong ora gelem cedhaki. Kowe kelas pira? Kelas 3 SD. Kono wis nandur apa? Maksudnya Pak Dalem? Nandur pari. Nandur pari. Wah, nggonku nandur mayit lho. Wong cedhaki wong tuwa kok wedi. Aku ki elek-elek iki menungso. Nggih. Ora ngono tenan lho. Iki aku wis krungu-krungu ning kepethuk lagi sepisan iki ya, Nduk. Nggih. Lah. Tak takoki sik. Oh iya. Niku gigine sampean kok kuning apa ora tau sikatan nggih? Iki nunggak semi karo gamelan. Yen gamelan kuwi sik wujude kaya ngono, untukku kudu kaya ngono. Wah, kowe iki rung tau dicokot setucul kerbo ya. Wong kok senengane iki ya pancen kaya ngene ya, Nduk. Ning ngene aku tetep berbangga hati. Dari dulu aku wis menangi beberapa biduan utawa sinden cilik muncul dari Jawa Timur. Oh iya. Iya toh? Contohnya siapa? Almarhum Mega. Terus Niken. Terus apa meneh sapa? Lintang. Yo termasuk iki. Dadi aku ngerti cilikane saiki jembakar-jembakar iki iso ora ya ngerti ra ya awake dhewe iki jembagare sok ben ngerti apa ora? Ngerti. Ngerti piye? Ngerti awake dhewe awet dawa umure kok. Lah sampeyan arep dhisik ya ora apa-apa. Aku wis pesen jare wis entek mbogo. Monggo kanu. Ki, mau undangnya apa? Undanganmu apa? Sebutanmu. Ki apa
Mo apa ora? Ki. Ki anom dijo kangko. Mur. Ning omah jenengmu. Nggih, kula lak dipanggil di rumah Kim. Kim. Oh, Kim Dosu. Kim Jong Un. Kim. Nggih. Oh, ya wis. Sapa wae sebutane ana tembunge asma kinarya japa. Bapak Ibu len jenengke kowe iki mesti ana japa, ana maksud tujuan sing positif. Ya, Kim. Iki mumpung kowe lak sing nimbali kowe sapa? Bengi iki. Sing nimbali Pak Jumadi. Pak Jumadi. Nggih. Kowe arep ngaturi yen lagu-lagu apa, yen bawa-bawa apa, ora mung kagem Pak Jumadi, ning kagem sedaya ingkang mirsani. Niki kula pengen nyanyi kutone sampean. Kutone sampean. Kuthaku ngendi? Apa? Pangkur Semarangan. Wah. Pangkur Semarangan ki angel lho, Nduk. Kok sik? Omong lagu kok kaya ngejak gelut. Pangkur Semarangan iki. Ajen maca preman kok. Angel lho. Pangkur Semarangan ki angel. Angel lho. Nggih, mboten napa. Coba ya, Nduk. Kowe yen pangkur Semaranganmu apik tenan, gamelan iki lho, pen. Tak iso apa gamelane ngawur. Iso pen. Mboten nenten. Oh, yo Tuku dhewe iso ya, Nduk ya. Nggih. Iso ben. Aku lak sampun terkenal bakal nanggap Pak Ki Anom Dwijo Kangko. Wah, nanggap Pak Kangko. Nggih. Kapan, Nduk? Lak wis terkenal ya. Oh, ya wis terkenal ya. Sip. Iki wis mulai terkenal kok. Ya, iki wis somben sampean ya nek sing njaluk meneh tanggal 5 Agustus meneh nganjuk meneh ya. Siap. Heeh. Wah, iki sing njaluk wis oke lho, Mas Gareng. Aku ora kepengin ditanggap cah iki. Kesuwen ngenteni yang terkenal. Ya, biasa. Pak Pangkur Semarangan, Nduk. Wah, ya, Cak. Ayo, Nduk. Nek salah benerno Pak De. Ya ora ya iki. Larase mawon. Larase apa? Pelok ya. Mingkar mingkureng kara Ngono kuwi. Waduh. Ayo. Lagi petuk pisan to? Heeh. Apik ora? Ora patek. Ya apik ku dadak ditakoni apik apa ora apik nduk apa. Ning tembunge aja ungkara. Ukara. nggih. Nah, ya. Mingkar mingkur ing ukara. Ukara ya. Akarono karenan Mardi panitia ya. siwi bagus. Aku kepethuk bocah iki sedina iso jantungan nih, Mas. Lho wong ya apik-apik. Ning polahmu aja sok ngeget ngono, ngeget-geti sing ngematke kowe. Lho, ning yen pas anteng lho. Sawangen bokonge. Lho. Heeh. Dipledingke ngene. Iya. Wah, gayane. Nek terusno apik lho, tak spot. Awas iki rada dhuwur lho, dhuwur lho. Awas lho. Terus kurang sithik. Ayo tak wangi ngeden. Luar biasa petualangan. Suarane nganti kaya ngono, Nduk. Tenan. Iki menilek gawe anak iki nang gawe iki ora meni malam jemuah. Ngapa? Lek gawe iki lho, Kok iso malam semua? duwe keluyan nang sangat luar biasa. Iki angel lho Pangkur Semarangan ini nyatane kuat ya, Nduk ya. Nggih. Madhep ora, Nduk. Tak sawang kok ngirangan. Lho rupane delon. Jan, Nduk.
Tak sawang koyo ringan silep godhong ganyong. Apa ki? Irunge mendelep bathuke nonong. Ning cantik. Neng Niki ono. panggonge jeglong to niki. Oh, arep Kok apa pindah ning ndur teratak kono? Mungket mau ya ora apa-apa kok jeglong. Gareng nyawer jare. Aku nyawer njaluk kono dalane. Ya. Sinuba sinu karta mereh kratarta pakartine ilmu luhur Ya. kang tumrap ning tanah Jawa. Bareng laras ndek ngene tuh nganti ra duwe gulu. Agama kemeng Aku kok iso latah. Ora arep goleng, aku melu golek ya. Nembang kok arep goleng ku saiki. haji Tangannya mana? Tangannya. Wah, iki bocah ajaib tenan iki. Nembang pangkur Semarang ki nilai kesulitannya tinggi. Wadine yo dipangan. Heeh. Tanpa tek. Ning ya kuwi Apa? ciri wanci lelena ginawa mati. Apa kuwi? Ya iki mau lho. Heeh. Iki latihane sajake nembange ning dhuwur perahu dadi kena ombak. Ning yo ning hebat. Hebat. Wis kowe iki diwet-wet terus berlatih jangan puas diri. Ya. nggih. Ya, Lah api disangoni nggih. apa? Cokor. Tak omongi aja omong-omong ya. Iki antara kowe karo aku. Awake dhewe iki padha-padha golek duit saka Pak Jumadi. Oke, siap, Bro. Kowe njaluk tak dukung. Oke. Lagune apa, Nduk? Apa, Dok? Niku Apa? kagok Semarangan kare sigro-sigro. Wah, nggih. Tapi Negro. sigro. Oh, sigro. Mila ana pamundhut jajah engko iso sama naturke mboten. Assalamualaikum, sugeng dalu kucangik nyuwun gending memanik gending menika kagem sedaya pamirsa. Salam saking Mbah Yono, Mbungkal. Nah, iki ugono. Nggih, tak wacane sik, Nduk. Nah, nggih. Nggih, kula saged. Manik saged. Oh, nggih, sekedap tak wacane ya Cahayu. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang, assalamualaikum saking Bu Amin warung kerupuk pecel Desa Pondokrejo. Badhe atur pakurmatan. Nggih. Dumateng Bapak ugi masyarakat Desa Pondokrejo. Nggih. Komunitas PDKP nggih, penggemar Dalang Kangkung Pondokrejo. Samudayanipun nggih lan panitia bersih desa. Matur sembah nuwun nggih, cekap nyuwun lagu dangdut Puspita Nala. Nggih, saged. Apa-apa nek iso Nduk kowe? Yalah, iki sarapane siji kok. Ben entuk duwite. Oh, ya. Iki jane sinten apa Bang Titil lho ta?
Kabeh jaluki dhuwit ki. Heeh. Tenang nduk iki duwite nggo awakmu ora nggo Pak Kangko. Pak Kangko wis diparingi panitia akeh. Heeh. Sugeng dalu padalang. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Halo. Nyuwun lagu memanik. Wah, nggih, angka kalih. Heh? Niku nggih memanik. Oh, padha. Heeh, ya. Tak wacane sik, Nduk. Nggih. Iki tak macane sik ya. Oh, dimentai ya. Angka setunggal memanik angka kalih denok. Nggih. Angka 3 gadis Kalimantan, angka sekawan cucur bawuk. Lha iki apa iki? Heeh, percaya wonten Made. Angka sekawan cucur bawuk. Lho, ki tenan lho. Apa enak ya gendeng cucur? ana ya. Ana. Ana wis pokoke tak anoni wis pokoke. Ora apa-apa, cucure ora apa-apa. Bawuke iki lho. Yo. Cucur kuwi. Gending menika sedaya kula tujukan sedaya warga Pundukrejo, pandemen Dwija Kangko Pundukrejo PDKP. Nggih. Matur sembah nuwun. Agem dalam mugi jobipun tambah laris. Amin. Amin. Nah, ya Nduk, lagune memane ya Nduk. Nggih. Nah, iki duwite PN ya. Nggih. Nah, ya. Mangke mawon. Mangke mawon. Gayamu. Silakan. Aku lali piye? Nggih, aja dipek mawon. Iya. Pareding. Ndak mau saya. Oh, kowe iki teh tanpa gula. Sampeyan wis enek engko dhewe. Ah, kowe pancen kopi tanpa gula. Apa kuwi? Pahit. Lah sadurunge dombe dilok sik. Rupane apa ngono. Iki alhamdulillah luar biasa lho. Gek ngenane petuk aku ning ngendi kek lek masang gelungan iku walik. Loh. Malah kaya ngekobal ngono. Ya. Pak Dalang kok diomong bareng. Saiki lek wis ra walik saiki pinter ndek men ning panggunge dibodoli diwalik karo Budwi. Nah. Nggih, matur suwun nggih Bedwi. Iya. Ya, saking kelemone lho kambine nganti bedel kabeh iki lho. Biyen bojoku lak ya tau dadi sinden ngene iki to. Heeh. Cilik-cilikane biyen. Ah, ya memang iki dadi ning dites lagu apa Duk? Memanik. Memanik. Heeh. Sing aran sapa kuwi memanik iki? Sing ngarang. Heeh. Sing ngarang. Pak Sun Gondrong. Oh, Dikulinake yen nglagokke lagu disebut pengarangé kanggo ngurmati sing ngarang. oh nggih. Pak Sun Gondrong. Iya. Aja meringis untune kuning. Ngene lho, Duk. Dadi kabeh kuwi kudu dicecake ya. Oh, ora ana wong tak kethak kowe. Manik garang campur sari ya, Mas. Oke. Ndak anu apa jenenge langgam sike, Macoro. Nah. Ompak sih ya, Nduk. Ya, ompak sih langgam terus dangdut. Ya, coba. Yo, buka saka keyboard, Nduk. Mas Giono Siwalan BPKD Mbak Nuwun. Aku
Lancar luar biasa. Lagi iki lho. Aku sak jeke gareng lagi iki lho. Ngopo? Diseneni presiden lagi iki lho. Seneni ngopo seneni ngopo? Ono nembang lho kok joget. Aku diperintah. Diseneni.